bathik klindhing ngaliling olah ngeling ngeling liling tumaliling ya bapak calurutan deni rengu pati pangan dasar tukat torya cekat gladi pilong neng pipinyo lanang karo wadon cucu abang beranang mano podang layang layang ning dhuwur mang ya rama wulu kuning seret ireng termeh tesi manuk empret prit pating truwit-wit salurutan ngedirengu pati pangan yuk padam yuk padam yuk padam yuk ambil pasawan nuju iparirayan nuju iparirayan delikane neng pagagan konangan bapak tani mingat mingut tambah sengat tambah sengut mulake parine asrut manuk petet diyet pating truwet-wet salurutan merembet turut ngabang ngrembel sepirang-pirang ulu ijo suco bang mana bleku nggon mung gledek delak-delak minta kodak cutuk mepet tenggok anjeter aning peleta amalira
sandang pangane kakung putri pakleran dopat kita kilaratri budaya arane saking tempuran soto kang dipimpin Bapak Trimo wonten klepatan nipun gunging bangak sami rinenggo sagunging kahur matan ngaturaken wilujeng dalu miwah wilujeng pepanggihan kalian kulawarga ageng Sandi Woro Ketoprak Gilar Tri Budaya hinggang mijil saking desa Tempuran, Kecamatan Blora, Kabupaten Kota Blora. Yuni tonggo kalih hinggang kagal wentah dening penjaring Bopo Trimo Raharjo. Para lenggah kakung Sumauna Putri mekaten kala wau atur tari gambyong Paryanom ingkang sampun katindakaken dening widodari Gilar Tri Budaya ingkang minangka dados pambukaning pagelaran
ingkang sampun kairingan karawitan gilar laras ingkang kagel wentah dening panjenengan Bapa Sumar sori nenggan pangliing Suwarawati kasto dening Ibu Hartini Wiro Swara kasto dening Bapa Banyak Gilar Tri budaya ing dalu menika makarya sesarengan kalian sound system BK audio ingkang mijil saking Tlatah Kembang Kecamatan Todanan Kabupaten Kota Blora ugi sinengkuyung kalian Media Tama Production ingkang mijil saking Desa Gedung Rejo Kecamatan Tunjungan Kabupaten Blora Mustika pangeperak ing dalu menika kaasta dening panjenengan Bapa Seren dening dekorasi lampu kasto dening Dimas Bagong Lighting dekorasi panggung kasto dening Bagus Suwito CS para lenggah Gilar Tri budaya ing dalu menika sengaja badhe minangkani panyuwunanipun Bapak Ibu ingkang amengku gati sengaja badhe amethik lelampahan sejarah ing Demak Bintoro dawah perangan Trenggono Ngeratu Trenggono Ngeratu sejarah ing Demak Bintoro dening para paraga utawi seniman seniwati ingkang badhe ngayahi kewajiban ing dalu menika gambaraken tekan ingkang angka kaping sepindhah wonten ing Kadi Paten Dagan Lasem Surawiyata ing dalu menika kaasta dening Kiraka Mas Bagus Tejo Kuspanto garwa Ratu Panggung kaasta dening Nimas Ayu Sri Mulyati Ronggo Metaun kasto dening Raka Mas Grandong adegan candhaipun wonten ing Kasultanan Demak Bintoro Kanjeng Sunan Giri ing dalu menika kasta dening Bapa Trima Raharjo Ki Wonosalam kasta dening Adimas Mberung Widodo Langgar Singgi ing tal menika kahayai dening panjenenganing Bapa Suwito Teguh Ratu Mas Kencana katindakaken dening Nimas Risma Dewi dening Trenggono ingkang minangka dados telenging carita ing dalu menika kasta dening Adimas Rustam Maji
Adegan candhaipun wonten ing Cirebon Dirganegara kasta dening Bapa Wagiyanto garwa Ratu Mas Nyawa kayai dening Nimas Ayu Wijayanti Bagus Mumin kaasta Adimas Hanu Wijaya dening panuwun katindakaken dening Adimas John Aji. Para lenggah mboten kesupen wonten ing madya ratri mangki penjan badhe kaipur kalian trio lawak gilar Tri Budaya. Cak Temon, Cak Kancil, Cak Subur karamekaken ban kita Herlin alias Mentil. Adegan candhaipun wonten ing Panti Kudus. Ki Japar Sudik kasta dening Roko Mas Prasetyo Aji dening Nyai Kudus Siti Jainah kahayai dening Nimas Sukesi Rahayu. Para lenggah kados mekaten kala warancaking pendapuk utawi seniman seniwati ingkang badhe ngayahi kewajiban ing dalu mangke. Dos pundi imangke babaripun lelampahan sejarah ing Demak Bintoro dawah perangan Trenggono Ngratu. Saking kula warga ageng Gilar Tri Budaya ngaturaken sugeng dalu miwah sugeng amir sani ngantos titi purnaning pagelaran. Mbok menawi kanca Gilar Tri Budaya anggenipun ngayahi kewajiban nggadhahi kalepatan tandang tanduk utawi solah bawa ingkang kirang nuju prana wonten ing penggalih panjenengan. Kula minangka wakilipun Gilar Tri Budaya nyuwun lumentahe pangaksama wasana Gilar Tri Budaya anggadhahi sesanti Jaya Wijayanti kalis nir ing sambi kala mugi rahayu ingkang samya pinangki cahyaning Gilar Tri Budaya. Gilar Tri Budaya, Gilar Tri Budaya tetap jaya.
tan samarpa more Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Loh, Romo Sunan Kudus. Romo Sunan Kudus. Ya. Surawiyata dawuh dalem kula Romo Sunan. Ngene iki padha karo seliramu nyempyok banyu bening karo wong tuwa. Kok panjenengan saged ngendika ingkang kados mekaten Romo Guru? Ngene ya. Sapa sing ora ngerti karo Surawiyata? Nggih, sawijining bupati sing kudu nata marang negara ya nata karo kawula. Perkawis menika Rama Guru mboten susah kuwatir. Nanging pripun?
ora lali kewajiban nyenyuwun panguwasaning Gusti Allah Ta'ala. Iya, kula namung mituhu dawuhipun Rama Sunan Kudus supados kawula jagan karis ing sambikala. Amin ya rabbal alamin. Ngene yo Le, nggih pripun? Tenane ora ana niat aku mampir menyang dagan. Lho niatku aku doyo-doyo ndang arep tumeka menyang Demak ning rasane batinku iki kok melang-melang. Mula aku mampir mung sak dapur. Aku iki kepengin ngelingake yo nek weling, lah nek ora. Guys, napa? Bapak pisan robot lirik Romo Guru. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Aja guyon lho. Para kawis kaulanipun kula wonten ing dagan. Boten wonten sing kecicil tumbangso. Sedaya sampun mitu dawuh kula. Ora perkara kuwi. Ya perkawis napa? Aku tak takon. Perkara saiki dina apa Le? Sakniki malam Senin. Sesuk Senin nggih. Layang Ibran sing kok tampa dina Senin iki ning Demak ana apa Le? Waduh, kula kalih piye lho. Waduh, pangapunten dalem Romo Guru. Kula kate kalih pian nek benjang niku dinten Senin Demak wonten wisudan Romo Guru. Mulane nek mangan iwak lutru iki disuda. Kula mboten nate mangan iwak lutru. Iki badine lalinan. Pangapunten Romo Guru. Pangapunten kok terus. Lajeng kados pundi salajengipun? Ya ora pundi-pundi. Mateni. Wong tuwa direwangi mitir. Wong tuwa direwangi tirakat 800 dina. Tirakat napa niku? Tirakat ora nampa tanggapan. Lho kowe kok malah tentekane lali. Pitakonku Le Surawiyata. Nggih pripun? Niatem pengin nyalonke sultan ning Demak iki mbatut apa mandeg? Tetep kula jelon nyalonke sultan ning Demak. Wong lali iki ora eling kok ya. Nggih, disalahno ya ora kene. Niku gawane menungsa Rama. Ning nek niat iki nek wani ya wani tenang, nek wedi aja wani wae. Nggih, leres. Tadani. Ning ana tata carane. Tatane pripun? Tata carane ora kaya biyen. Wong biyen iki nek arep gayuh wahyu, nggih, tataane nyawa direwangi tirakat. Nggih, leres. Ning nek jaman saiki ora. Nek jaman saniki carane pripun? Aku weruh ndelike wahyu karen jumput. Lho kok sampean ngendikan kok ngaten wahyu kok karen jumput iki? Nek ora Sunan Kudus ora weruh. Oh dadi sing ngertos wahyu karen jumput iki namung Sunan Kudus. Aku dhewe. Matur nuwun nek sampean nyebut ngertos. Kowe pengen ngerti dununge wahyu, ndelike wahyu. Ndelike temu ndi? Ndelike ning jero angkop. Nek biyen ndelike ning gone sendang pundhen sak piturute, iki wahyu ndelike ning jero angklop. Amplop sing duwe gawe iki wong Jawa ujul ngono. Lah pripun? Tegese wahyu ndelike ning jero angklop. Nggih. Angger angklop mbok buka isine kandel, kowe ya dadi sultan. Ngendikanipun Rama Guru Sunan Kudus kok boten gabrang. Liripun pripun amplop niku wau. Kawula saiki iki ora bodho kaya biyen. Nggih. Metu sak metu dipetung apa meneh iki arep nyalonke sultan. Nggih. Jangka lawang aja ngati tambel.
tegese kowe nyebar angklop sing sakeh-akeh. Aja mung akeh angklope ning kudu jumbuh isine. Kados jeneng calonan lurah ta tinggi. Ngono. Sapa sing akeh bondo bandune mesti dadi mengko bondo ndagan dibiuk dadi siji karo Kudus. Dibiur-biurna wong sak Jawa Tengah. Ampun kuatos. Bondo donya Mas Wijes Raja Brana saking dagang mengke badhe kula caterke trek gandeng kangge momot duit. Golek 5 le. Trek gandeng 5, sing 3 digawa ning Demak, sing 2 engko didregerno ning gone Bedingin. Sing dalan-dalan kalbu desa Bedingin. Bedingin iki rada angel. Ampun batos. Bondo donya saking dagan badhe kula tumblek-blek kangge kawula ing Bedingin. Wiwit saka Guwa Terawang, nggih, dibiuri dhuwit 100.000-an pecung. Langko nek wis tekan Bedingin, dalan-dalan aja mitok aspale. Beki dhuwit. Yang mlampah bisa dhuwit nggih. Dadi mengko karo Nuwara Sura kuwi ya ta. Dipilih mesti kula dadi sultan teng Demak. Ate ora wong iki kalahe ora karo keris karo gaman, kalahe karo dhuwit. Nggih, perkawis niku Rama Guru mboten usah kuwatir. Niku pun dadi tanggung jawab kula. Aja ngomong banter tok engko entek-entekane lali neh. Mboten, kula mboten badhe lali. Andung gawe ya, Le. Pripun? Kowe nyepake bondo donyane, nggih. Aku tak disiki menyang Demak. Aku tak masang raja tumbal pengasihan. Ben sesuk kowe katon patribawanmu, kowe dipilih, kowe diwelasi karo kawula Demak. Oh ngaten, perkawis Raja Kula Cakra kula borongan dhateng Rama Guru. Ora usah kuwatir. Bakune 2 iki mang diestoke. Aku tak ning Mbak. Oh ngaten, iraken Sutindak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula matur nuwun umpami sampeyan boten tejak wonten ing jagan kabar pisan kula mboten kelingan nggih gedhe marang Kangmasan Gusti badhe nyepaki Braben tejak wonten ing Kasultan Demak Bintoro.